Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem warga masyarakat yang ada di Lemah Ireng. Bapak. Nggih to, Pak? Nggih, utamane wonten ing dusun Pajar. Iki mung sak dusun lho, Nduk. Ora sak desa lho. Desa karo dusun iki beda. Nek dusun iki lingkupe mur kecil. Iya. Sak dusun iso nanggap awakmu. Kan belum tutup tadi adik bilangnya, Pak. Oh iya ya. Iya. Gimana? Desa Lemah Ireng, dusun Kerajaan. Bawen, Semarang. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget amargi sampun mirsani dateng acara dalu niki lan ugi matur sembah nuwun sanget kagem Pak RW, Pak RT, Pak Kapolsek, Pak Koramil, Pak Hansi, Pak Babinsa, Pak Ustad, Pak. Kuwi ngoleh mau sebut kabeh nganti isuk ora barbar. Iya, itu yang tamu terhormat, Pak. Oh iya, ya. Dan tamu terhormat yang lainnya. Terutama Pak Lurah. Pak Lurah Lemah Pak Triyon. Asmane Pak Triyono. Pak Triyono Peteng. Kok iso peteng? Lah saking mriki peteng, Pak. Kuwi lampune wis urip. Mboten kula min, Pak. Oh min. Min. Min lek nyawang apa-apa peteng. Nggih, peteng. Oh, lek nyawang Nek abang ngoten mboten. Nek peteng ngoten kula peteng, nek abang mboten. Oh, abang apa maksudnya? Duit ngono apa? Kula mbeh mboten ngarani lho, Pak. Kula nggih pun keuangan Pak nderek jenengane, Pak. Lah iya, sing mok kangane aku to. Nggih jenengan, nggih Budwi, nggih anu. Nggih. Nggih, monggo. Daya dikangeni wong. Awakmu nek ning Dwi Jonaras kaya keluarga dhewe ya kan ya. Nggih. Matur mbah nuwun. Yo ki mau wis anu, niki sonten kula pun entuk job malih niki Pak. Kali Pak Kangkon niken niki wau tanggal dipun catet nggih tanggale 26 Juli tahun 2017 Pak. Berarti Ya Allah. ki mau wis kirim DP nggo ibumu. Ya. Sik tahun ngarep nek ora adoh-adoh bocah iki golek selane angel. Oh iya. Yo no, nembang ono. Ya, metik seri. Ya. Metik seri hangling darmo. Nah, iki sinden-sindenku tak bebaske. Ya, sinden-sindene mambenge wis tempur nang nggon Sugihan Tengaran Semarang. Bengi iki tak bebasne ngur takon senggak karo mangan. Ya. Gen tambah lemu. Ya, nanon. Ana cerita tingkae ula Uga fan Dwi Jolaras Indonesia Mbak Dwi Astuti yang mapan wonten Lemah Ireng mriki. Ya, iki mau ya kirim WA. Ya, bojone tukang gawe wayang. Nanong. Ingkang samya Sang Maha Wiku Nanong nanggih resi Nagaraja sasilih nyinaka kini
Ya. Tuh, Pak. Silakan dilanjutkan untuk pagelaran wayang kulit pada malam ini. Oke, Pak. Tuh, Pak. Sampun, Nduk. Pak Kapolsek nguyuh. Ya. Ya, digarap gamelan Bali ya, Nak? Ya, garap gamelan Bali. Nah, ya. Coba kaya ngapa? Wijolaras Indonesia. Yuk, dados. Duan dangdut. Ya.
Kimura iki salah satunya ngefans banget karo Niken Salindri nadan to asline ya padha-padha saka Kediri. Nah, ya. Saiki arep ngomong apa kowe nduk Kimura karo idolamu kuwi. Nah. Ayo matur karo Mbak Niken. Isin sampean. Ya pertama kali ketemu. Oh, pertama kali? Enggak dong. Nggih, mboten. Mboten. Wis tahu ketemu nggih. Oh iya. 2 kali ya? Nggih. Nggih. Dulu kamu itu umur berapa? Umur 7 tahun kayaknya. Kelas 1. Iya, kelas 1. Sekarang sudah kelas Kelas 4. kelas 4 apa? SD. SD. Cita-citanya? Cita-citanya jadi kayak Mbak Niken. Jadi kayak Mbak Niken tuh apa? Jadi presiden terkenal. Sing masuk TV ya, Nduk. Nggih. Apa sedeng? Mbok ngapa ya, Ken? Sinden terkena kecil muncul kok meni saka Kediri ki ngapa ya? Lah nggih. Lah ya. Apa tedak turune trai Kili Suci apa piye? Lah nggih alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Nduk. Piye pendapatmu tentang kabisane Kimura ki piye, Ken? Kowe nyawang cilikamu dhisik jaman sakmene iki wis melu aku lho. Kelingan ta? Ning enten bedane, Pak. Bedane apa? Nek kimono niki Kimura. Iso kimono iki lho. pokok kula ngeling-elingi kimono ngoten. Ah, iya. Nen kimochi. Kimochi. Ara-ara. Piye kelingamu piye kelingamu? Nggih nek kula riyen kan anu to, Pak. Napa public speakingnya tidak sebagus Dek Kimochi. Omongane. Iya. Oh iya, iya. Iya, DE pun sae. Lah iya. Dari mulai suara, kandele, terus kendele Pak. Kendele ya. Kendele, suara, jogetan, terus cantik, grapyak. Iya. Iya, mula ki nek bengi kan ketok cangkit banget to. Ki malah awannya teko lisan ki mau. Nggih. Awan ki ireng, bareng bengi dipupuri ketok kelawu. Dadi Pak aja ngono to, Pak. maksudnya ketok cantik, ketok Effort bersinar. lho, effort lho wis. Iya. Mboten. Ning aku bangga karo petuk pisanan ya nduk ning Kediri kae ya. Nggih. Tak gagas, tak gawa ning duwe Jolaras Indonesia iso mumbul jenengmu padha karo Mbak Niken Salindri ya. Nduk. Amin. Kowe kelingan ra? Sik sakmene iki terus kowe pangku aku ning kotak sik kelingan ra? Nggih ndamel bayak napa merah to? Heeh, iya. Nggih, kuduwi pas mboten nderek to. Iya, Panine mangku ki lek pas nderek mboten nderek ngoten lho, Bu. Ning kae sing dipangku ra aku tok, Bu. Sopo? Pas ning pondokan barang ki sinten, Pak? Mbah. Iki rasa ngobong-ngobong mbokmu. Iya. Lah saiki calur ki nembang apa? Ayo nduk Kim. Aku mau pengen diwarai jogete lho, Pak. Oh apa ya? Sing kaya ala-ala apa perindapan. Lah iya, Pak. Piye? Wong India kan mesti lek ngomong nek ngene-ngene ae. Iya. Lho wong kula jogete asal-asalan. Salah. Pokoknya gerak ya. Nggih. Pengen nembang napa kali Mbak Niken? Ayo. Lagunya apa? Sing campur sari apa? Ayo. Campur sari nggih. Nggih. Ana ninggak katresnan, ana dina, ana wae pirang-pirang. Saman sing apal apa Mbak Niken ben apal? Lestari mawon. Oh, Lestari. Ya, siap. Nggih. Lestari. Ya, iki gaweane wong Klaten Lestari. Nggih, coba diaturke. Ya. Seneng ora, Kim ora? Iso Seneng satu banget. panggung lagi dengan Mbak Niken seneng ora? Seneng banget. Kancamu ora mau WA. Yuk, Lestari, monggo. Nduk Niken dan Nduk Kimura dari sama-sama Kediri bersinar. Ya.